Ayo dik geceki pitike iki. Elungno santen beninge. Aja bandingno awakmu karo wong liya, tapi bandingno karo awakmu sing kemarin. Urip iku kaya numpak sepeda. Nganggo njaga keseimbangan, awakmu kudu terus bergerak. Jadi aja meneng wae. Wedi karo ayang-ayange dhewe iku sesuatu hal sing merugikan untuk diri sendiri. Mergo apa? Mergo iku nandakno ana cahaya di dekatmu. Ning urip iki kita gak selalu mendapatkan apa sing kita inginkan. Tapi sing harus kita selalu ingat, kita akan selalu mendapatkan apa sing awak dhewe iki butuhno. Kesuksesan iku adalah hasil teko kegagalan sing mbok adepi nganggo keberanian. Terus kebijaksanaan iku teko saka pengalaman. Terus sing sering terjadi, pengalaman iku teko saka kebodohan. Belajaro teko masa lalu, uripo kanggo dina iki, terus bermimpilah kanggo masa depan. Assalamualaikum boleh masih, piye kabare sampean? Moga-moga dene iki kabare sampean apik, sehat, tapi nang ora sehat. Moga-moga sampean nang waras, terus nyutang ndang lunas. Bolo dina iki ning daerah Mase ana iki yo, memperingati Jemaah Pahing. Maksud Jemaah Pahing diperingati bolo yo. Ngene. Piye nek nyeritakno? Pas udan pisanan bar ketiga niku bolo yo. Iku terus wong padha ijir nek lemah wis teles, terus engko nek wis padha tuwuh kaya jagunge kaya apa niku tandur-tandurane wis padha tuwuh iku terus ana Jemaah Pahing bolo ana dina Jemaah Pahing iku terus wong biasane padha gawe kupat iku jenenge ngupati Jemaah Pahing biasane sik dikupati iku sapine bolo diambusno ning sapi ngono jarene kena apa kok diambusno sapine bolo mergo iki jenenge ngupati sapi kupatan sapi bolo ya dinane Jemaah Pahing wis langsung ayo digodhog terus engko ayo dikelakno misan. Lagi bolo, dandange disiapno, diisi banyu, langsung wae dikakno genine. Terus kupate iki mang bolo langsung diblong-blongno kaya ngene bolo ya. Blongno kabeh iki mang. Ini bolo ya. Iki terus lep-lepno ngene kabeh direndemno ya. Terus serongot-serongote iki dilebokno misan bolo ya. Terus dandange ditutup, diken iki oleh nggodhog kupat iki 2 jam bolo ya. Dadi engko nek banyune sat, engko disori banyune. Karo nggodhog kupat sing mang suwene 2 jam bolo. Ayo disambi karo gawe jangane. Terus bahan-bahane karo bumbune apa wae, ayo tak dudono. Bahan utamane bolo iki pitik kampung 1 ekor. Pitike iki sing kemanggang gede bolo ya, sing lancur. Selanjutnya bolo ana tahu karo tempe. Terus iki bung bolo ya. Bung digodhog terus dirajang cilik-cilik kaya ngene. Terus bumbune bolo ana brambang, bawang, lombok, iki kunir, jahe, kencur, kayu legi, kemiri, terus tumbar, jinten, merica,
Aja lali bolo polone, masih gak ana polo sing merongkol, tetep nganggo polo bubuk. Terus iki ana penyedape sing rasa ayam. Terus santene bolo iki nganggo macem loro. Iki santen bening, terus ini gelas iki santen buket. Gen tambah sedep bolo, aja lali uyah, micin karo gulane. Gen rasane tambah sedep bolo, aja lali iki ya, godhong brambange. Sing pertama bolo, langsung ae iki ya. Ayo Dik, geceki pitike iki. Langsung koyo ngene bolo ya. Dik, cuwili cilik-cilik. Ngene bolo. Wes bolo, iwake iki langsung ayo diombah resik. Terus ayo ngulek bumbune. Ayame wis bar diombah bolo wis resik. Terus langsung iki bumbune, aja lali. Uyah disorno gen apa? Gen nek ngulek bumbu gelis lembut. Iki bumbune wis lembut bolo. Saurunge bumbune iki digongso, ayo goreng tahu tempene sik. Langsung ae bolo longone disorno secukupe wae ya. Langsung dikakno genine. Ngenteni sik panas. Karo ngenteni longone panas bolo, langsung wae tahune iki diirisi. Namanya bolo ya. Langsung ini pula ya, diiris kotak-kotak kayak ini pula. Wes tahunnya bolo, langsung aja tempe nih. Tempe ini ya padha dipotong dadu bolo ya. Kayak ngene. Kayak pinggir gini. Terus ayo digoreng mergo lengane wis panas. Tempe ini sik bolo diplungno. Aja lali diudek-udek. Gorengnya iki bolo ya. Setengah mateng wae, aja mateng-mateng. Nah, kayak ini bolo, langsung wae dientas. Terus nek wis bolo, genten tahune ya digoreng. Iki tahune ya wis mateng bolo ya. Tadi udah patek muateng tenanan ngono. Langsung aja tas. Ini bolo. Terus sisanya memang dipelung nomisan. Wes mateng bolo, langsung aja tas misan. Terus bumbune wis diulek mang, ayo digongso bolo. Jadi jelantai iki bolo langsung aja digongso bumbune. Pelungno langsung aja diudek-udek, aja lali. Ana serai, laos, godhong jeruk, godhong salam ya diplungno pisan.
banyu gojakane bumbone bolo langsung diplong misan. Terus diudek-udek. Lagi bolo bumbune iki wis mateng, langsung wae ayame dipelungno ngene bolo. Langsung diudek dicampur kaya ngono. Campur bolo bumbune dan merasuk ning ayame. Nek wis nyampur kaya ngene bolo, langsung wae digoyang karo santen beninge. Nah, ini bolo. Terus diudek. Terus dinteni dan umep bolo. Didelok sik bolo kupate. Lah iki wayahe mantoni bolo, langsung ae diwantoni. Wantoni ku apa to? Wantoni ku nambahi banyu kaya niki bolo ya to ya. Ditambahi banyu soalnya kupate rong mateng gen gak gosong bolo ya. Langsung ditutup, dinteni sak jam kas bolo. Mesti kupate langsung mateng. Iki mulai perkitik-perkitik bolo, wis ape umep, langsung ae bunge diplungno. Terus tahu tempene yo bolo. Terus diudek dicampur bolo. Aja lali gula micine. Terus bumbu kaldu ayamnya bolo. Gak usah ditambahi uyah soalnya mang wayah ngulek bumbon mang wis dhewe uyah wakeh bolo ya. Terus diudek-udek neh bolo nyampur. Wis umep bolo, langsung wae santene buket dipelungno. Terus diudek-udek neh bolo. Jangan wis sampai umep bolo, langsung ae ayo ngirisi godhong berambange. Lah iki bolo, nek ngirisi godhong berambang iki kudu sing cilik-cilik kaya ngene iki. Nek seperti irisi langsung ae disorno ning jero piringe. Didelok sik bolo lah iki. Jangane iki wis umep bolo, langsung wae dicemplungno ning jangan. Nek wis diudek-udek kaya ngene iki bolo, didelok iki wis umep terus jangane wis mateng, langsung ae dipateni. Nek dipateni langsung aja lali diekeki wur-wuran bawang goreng bolo lah kaya ngene. Langsung ae diwur-wuri diratakno. Jangane pitik kampung wis siap bolo, wis mateng, karek nganggo mangan, karek ngenteni upate mateng. Wis sak jam bolo, langsung aja dibuka, genine dipateni. Nah, kayak ngene bolo ya penampakane kupat digodhog 2 jam iku lho. Langsung aja bolo, ayo dintas. Nah, kayak ngene bolo ya lho. Jiku ngene. Langsung nih bolo terus dientili. Panas-panas gak apa-apa bolo. Bolo kupate wis mateng, jangane wis mateng, langsung ae piringe wis cemepak diiris kupate bolo ya. Wah, pulen bolo berhasil gawe kupat iki mang. Ini bolo ya. Sijine bolo ya. Dadi ayo mangan kupat loro langsung iki. Ini bolo.
bar ngiris kupat bolo langsung ae ayo mek jangane langsung diciduk oleh pupune bolo yo tuh. Ojo lali mek tempe tahune bolo yo karo bunge mang tuh kei kuah sing wakeh koyo ngene bolo yo tuh. Tambah seger wis wagung koyo ngene. Ojo lali bolo di kei kerupuk dhuwure koyo ngene ya tuh. Kerupuk urang. Wis langsung ae ayo dipangan bolo. Koyo biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Enak bolo. Kerupuk tangane dudoe bolo. Sedep. Ojo lali bolo. Liwake pupu. Enak. Melukur. Mantap pokoknya bolo. Pokoknya matur nuwun sampai nonton video iki mulai awal sampai akhir. Tetep ojo lali like, comment, share, subscribe gen opo gen video masih channel lebih berkembang nih. Tetap sehat, tetap semangat, tetap tonton terus